Aduh sinuwun. Nyuwun pangapunten boten nginten menawi Gunung Sumawana komplang. Kepiye? Komplang. Kok dadi Kakang Manlena? Nyemanggaken pada dedukanipun. Yen mengkono padha karo Kakang Anoman ora duwe tanggung jawab nyepelake kewajiban. Iya, nyuwun pangapunten sinuwun. Semenake nek dikon tunggu apa-apa kok ya jojok ora. Kowe nek ana kontrolan ngono piye jejare wis. Gek kudune kowe jaga kowe ora ana piye rasane wis. Senengane ki cok ora. Ditanggung jawab kok ya sing setiti ora sembrono. Ayo karo meneh kowe kuwi man. Mbok kathang dawa. Ana ndang ganteng sithik. Tadi jaga ki kita kok lincah ngono. Klular-klulur. Ketok buntutmu mangko. Ati cemin. Lah wong kok nunggone Sumawiyana e. Nganti mantune lunga. Mantune. Sumawana ya Sumawiyana. Kuwi pertanggung jawabmu. Lengah. Nyiwara. Kok karo ngendut isae-isae. Ditututi. Ora patut. Aku ora betah nang kene sesuk. Ana wong mlaku nyurung-nyurung. Wah wong niku anggere mlaku rada kesusu wis ora ngerti ngarepan tenan. Waton nyurung iya. Eleke teng ngriku niku asujana kok Jin Wendarawati ya nek sing tak surung karo wong elek. Arak getun. Kepiye Petro? Wah, jan kahanane malah ngeres-resi. Kepiye suasanane? Geger ora karu-karuan, Gong. Ndara Gatotkaca, Ndara Antarja segenah nek ora akur. Do kerengan durung nganti rampung dupak Ndara Werkudara, Kurawa keplok. Wah, jan wis pahit. Lakon apa iki? Anjur Ndara Janaka nangis. Kae bapakmu aja tok waneni ya ngger ndak kena tulasan. Cokot sisan. Waduh. Saya pahit iki. Janaka ya diperwasa nggih. Andara Sencaki teka-teka ngrangkul. Kaya adat sing punika kipate cokot sisan. Wah, wis legi anu. Pahit iki. Iki ngopo kok ming pahitan pahit kok iki. Ora melu omong-omongan ming buat pahit. Lah witena karo gerong ya ora oleh ya. Ayo muni-muni pahit. Ayo. Dan Bagong iki manggal ke tenan. Nek upama to kanan iki ra ono Bagonge piye to? Sepi. Sepi. Sepi sepat. Nembang. Sakmenika gumantung Sinundarawati. Gandeng panjenengan menika sohipun para Pandhawa. Kepiye pripun carane sing aja nganti ana kedadian ya. Muni apa? Muni apa? Ora ya kleru kaya
Dadali nek kepripun karo kepiye dibacut dibareng dadali ra kepiyun. Saya pahit iki. Petro kok omong-omongane kok kaya ngono. Kok kemingun iki kepiye? Ya wis aja kuwatir mengko aku dhewe sing bakal mikirake kahanane Gatotkaca Antarja. Ingkang nembe padha klera-kleru. Nggih, sing pokok Gatotkaca mbilani wong tuane, Antarja bakal njaluk kalenggan sing jajar karo Gatotkaca. Nggih, yen iki jenenge wong meri. Karak iya to, Gong? Padane kaya anake gak bapak. Ki Lurah Semar upamane. Gareng bisa dadi dokter Andes upamane. Yo aku mung dadi Petruk. Aku supaya bisa ngrangsang sak padha Gareng. Mongko dasare kepinterane aku karo Gareng ado, ora iso. Kosok baline Gareng ki ben ora sekolah. Njur aku dadi insinyur. Demek Gareng ki wong tuwa. Yo kepengin padha karo aku. Ha ya ora iso. Ngono ki pancen ming karek kepintrane lan sak srawungane marang para kawula ora ngono. Pahit. Kuat pahit ora. Coba tak buktekne ana kata paesan. Nggih. Mangataken mucuk kasteniro. Pripun sinuwun? Oh iya. Pancen Antarja nggone duwe watak kaya mengene dudu karepe dhewe. Sedakep selugu tunggal jumlah saka Jumantara Begawan Anuman. Paring dawuh sinuwun. Sinuwun. Sinundrawati sajak sengkel iki. Presan-presane Anoman kaya sadis ae. Luput apa iki iman iki? Dadal tok terangno lupute apa ketawang menang-meneng kok diluputake iki. Pamarga mengne nonone. Ana wae sing domong ngangkut. Kakang Anoman wonten paring dawuh. Rikala semono Kakang Anoman sak pungkure Prabu Rama. Duwe kewajiban apa Penggo ngerdi Samawana. Sing dijaga mbok menawi wonten kurdanipun Rahwana ing sampun kula bruki Gunung Sumawana. Kula ing kedahan nanggulangi. Awit menika saklaminipun temtu badhe dados bebayanipun Gusti Nata Agung Ndrawati panuksmanipun Gusti kula Prabu Rama. Saiki presanana Gunung Sumawana isi apa ora? Anoman Pracandra Seta aduh sinuwun nyuwun pangapunten boten nginten menawi Gunung Sumawana komplang. Kepiye? Komplang. Kok dadi Kakang Anoman lena? Nyemanggaken pada dedukanipun. Yen mengkono padha karo Kakang Anoman ora duwe tanggung jawab nyepelake kewajiban. Nyuwun pangapunten sinuwun.
Semana iki nek dikon tunggu apa-apa kok ya jojok ora. Kowe nek ana kontrolan ngono piye jejare wis. Kayak kudune kowe jaga kowe ora ana piye rasane wis. Senengane ki cok ora. Ditanggung jawab ki ya sing setiti ora sembrono. Ayo karo meneh kowe kuwi man. Mbok kathok dawa. Ana ndang ganteng sithik. Tadi jaga ki ketok lincah ngono. Klular-klulur. Ketok buntutmu mangko. Ati cemin. Lah wong kok nunggone Somawiyana e. Nganti mantune lunga. Mantune. Sumawana ya Somawiyana. Kuwi pertanggung jawabmu. Lengah. Nyiwara. Kok karo ngendut isae-isae. Ditututi. Ora patut. Aku ora betah nang kene sesuk. Aku ya ora betah. Ana tuwe saka kowe kok ora betah. Ditandai kono anu wae.